lagu iki asline mbok tujokke sapa ya, Mbak? Ya khususan. Ya secara umum untuk piyayi kakung. Oh ngono. Nek khususan anu Pak Tip ning dirabi yo kae dirabi yo. Oh, dirabi ta sing kae. Heeh, wis diumrohke barang. Priya nakale mbiyen. Heeh. Iki arep anyak nakal ya, Neng. Oh, dadi kudune wis wayahe surup iki malah lagi anyak. Heeh, padahal ya wis rada tuwa. Pan Pak Idik kowe ngapa ning kono, Pak Idik? Kok ya randi sik ndi sik ya. Oh, alah. Bacot kaya ngono iki terus arep ngapa, Neng? Thank you.
Suci, 500 aja lungguh sik.